iki crito tinggalan ne jaman kuno nalikane wong Jawa dijajah londo ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip ing desa Tambak Oso lurah Gedangan kok dadi londo blakona ngantek londo tindake sewenang nage pajak poke Sarip digepuke Sarip ora trimo lurah Gedangan dipateni edan-edan kali jagoane Maidi kusir dongkat guruwe Abah Haji kulon-kulon kali Sarip jagoan sakti musuh bebuyutan Maidi disuduk gelati biyen Sarip gaweane pancen malih ning asile diwenehke pager meskeh aja ditiru iki sandiwara kuna critane lodro ya Sarip tambah oso. Pentul tembung ingkang pasuryan petak menika Pak Kecik dening ingkang medhot pasuryan abrit menika Mas Joko Dafa bayo ora ndelok ae. Yo pentul tembung legendaris Joko Dole. Ya ngono, tol pentol. Yuk, lilingan bobone. Mak sablah barang to. La dala. Ya. Go Pak, mak sablah ben dililing banget ya. Mak ceria, Mak. Donasi bisa dijalankan Ibu Triwi dan kawan-kawan.
Kotak donasi untuk Gebi mungkin bisa langsung dijalankan. Jaman tendek biyen lagi pisang ketemu, kangen yen ora ketemu. Nyatane saiki kowe citra ing janji, lunga tanpa pamit mendhot tresno kang suci. Wes setahun lawase aku kenal siramu, wes setahun lawase kok tega ninggalake aku. Bulan Januari aku kenal siramu, bulan Januari kok tega medhot tresnaku. Ya wes iki pancen nasibmu. Ya wes iki pancen lolokonku. Coba dole bro in ahitmu. Oh heh melestarikan kesenian asli wong Kediri jangan sampai punah dari bumi Kediri dan bumi Nusantara. Ngelestarikan kesenian Jawi asli kita sampun ngantos musno saking bumi Kediri dan bumi Nusantara. Sesarengan Joko Dole Joyo Jayanti bangga kutuk Kediriku selalu di hati selalu dinanti. Ora perlu ketenaran sing penting seduluran, seduluran selawase. Apa selera mora kro
krasa kangenku kan tanpa upama. Rapi suturu tansah kelingan selera mawang aku ngin langkah rongilo aku ora bakal lali nalika si ratu pamit bali dan terus sing jalani dan terus sing koneng dadi saksi bareng koneng dadi saksi ana apa te Purwasari iso Purwasari apa sliramu ora ngerti yen prekune gawe kangen ati Nova Dole Jaya Jayanti, banggaku untuk kediriku. Ya. Welas asih pandulun
Saking wiso tawa satu gelak lulu kayu aeng lemah sangar songeng landa buane wong lemah mireh miang paki pone merah paku paaneng warak sekalen nadyan arjo miang segoro asa temahan rahayu mangke dadyo sarira ayu ingit gerak prawida dari rinak somolo ekat lan sabung pro pro su pinayungan ing yuang suksmo ati adab utaku bagino si pangucap Nabi Musa jago kluro rame kapiarsi ajre marang semonte bang wetan sulai pon mertandani yen bangun enjang ing padesan samyo oba samyo nambut kerti among tani ora lali marang sawai dewe dewe dandang kulo iku tembange ado piyang ado piyong sinten purun kulo ngeri
sendang pangan golek dhewe. Yen turu melu aku nuli Petro alon ngendika, duh kang gareng anggemmu kaya bupati mendah aja go roho. Jenang kula glali aja lali lali niki sulih kula aja dianggap sepele. Kulanda tanno melu ambo ngati tan sanggun deli. Cokro walau
kalian sa yang senang jana
rawuh bakal bali mulai mulo samot ira anak-anak sapi kepung bokang nyabrang kali Bengawan yang kondang kawo songote Timon ukuran walau Surabaya kekeraka pati kekere bongonya macam patine padai bobo alun-alun Kartosuro gajah merto jinejang wit sida keri patine cineken ayo Loh. Joko Dole seduluran selawase Joyo Jayanti banggaku untuk kediriku ayo Ayo barokan nopo sosro bangun barokan nopo gendi maju Joko Dole Joko Dole selalu di hati selalu di nanti ayo coy Joko Dole bersama Soma Pro dan BSF. Audio lo. Pa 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 p
Force. Pak Sugeng Gedang diminta
menemui Pak Agus, terima kasih. Masuk ke gedang. Diminta ngomong. Jadi wonten bos, aturun. Aja ketungkul uripe lan aja karep mring pepais donya siang dalu dene mo yen urip bakal manggih antaka yen tindak kudu tumoleh jiwa kongsi kata lompen iku arane waspada yen tok ana bebaya
sumadiyo sanderengipun bakal manggih kara raja. Sampun kathah ingkang bukti sinta ingkang sembrono mesti nampi ganjarane awit menika sinedya dan nuruti pitedah para bini sepuh nuruti karso priyangka. Prayogane wong urip kudu ngerti empan bapak mapan kangge ing ragane enggon ana kalumrahan ing jagate sesrawungan saka gedhe miwah ing wana. Putri Cina gelang syarat kemelas hasil moro kemelas moro pedang juren wak mami ojan tetowo loro.
Linggis pindah malih. Kawula nyuwun dhumateng panjenenganipun para sepuh haji sepuh, para sutresna budaya, mliginipun bapak-bapak saking kepolisian sektor Ploso Klaten, tuwin bapak Babinsa sedaya kemawon. Boten kata lompat ugi kagem panjenenganipun para pamirsa kakung semawon putri, mewah para taruna, para tamu agung, para pepunden ingkang boten saged kula sebataken setunggal boko setunggal, kula nyuwun ingkang sami lenggah donga pangestunipun ing mriki panjenenganipun dipun suwuni donga pangestu kagem Joko Dole kalian Bapak Agus Santoso ingkang sonten menika ngawontanaken pagelaran kesenian asli wong Kediri mangayu bagyo datengipun warso enggal tahun baru kali hewu kali doso ugi ngiras pantes mangayu bagyo datengipun tahun baru Imlek tahun tikus logam 2020 ingkang dawah wontening tahun 2571 kongsili penanggalan konghucu ganti ucapan kongsi pacai semoga kita semua diberi sehat panjang umur sukses dan damai selalu. Semoga badhe kula jebaken ngangge basa Jawi panjenengan ingkang ngangge dene mangke kula jebaken ngangge waosan ayat suci panjenengan ingkang ngamini. Berdoa mulai bismillahirrahmanirrahim kanthi hanyebat asmaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih. Monggo sederek kula sedaya nyekseni kajatipun Bapak Agus Santoso pimpinan Joko Dole ingkang dumawah titi surya kaping 19 Januari taun 2020 manggen wonten dinten pitu pekenan gangsal inggih menika dinten Minggu Wage ingkang winastan dinten Radite Cemengan. Pramila dinten Minggu Wage Radite Cemengan magut ratrining somo kasih. Pramila dinten Minggu Wage tapi dipun rantos celak dipun wilujengi namung badhe dipun suwun wonten ngersani ngalah berkah ingkang wilujeng rahayu nir ing sambikala tansah binaringan seger kuwarasan sehat walafiat ugi tansah manggih rejeki ingkang agung tansah dipun ayomi dening ngerso dalem Gusti Allah ingkang murbek tumati ingkang saturan malih wontenipun sesaji jenang abang jenang sengkala minangka pertanda bilih panjenenganipun Bapak Agus Santoso miwah keluarga agung Joko Dole sesarengan kalian pengelola